Kono apa Hul? Ah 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 ah. Aduh, anjene batang urip temenan nek gimuni rek. Wantem jam tepak kene untung gak tepak congor kene entek karo ngunduku. Hmm. Apa ori kok, Cak? Biasa gento yo ngene iki. Waduh, cek nemen rupane, Cak. Mari tawuran mana ya Riko, Cak? Ya iya. Lah mosok koyo ngene iki maru diambung arek perawan kon iki. Aduh, Cak. Mamula cak gelut-gelutan ae ta lah. Lek sampai infeksi diamputasi lho, ilang lek irunge Riko ae. Lah lek irungku ilang ya nyuwil lambemu iku tak ge nembel. Kon Yo, Cak eman lambe kuwi. Jak sangune sih aku. oh niki songa sangu ae ngaji sangu sekolah sangu. Aku biyen lho ora tau sangu-sangu ngono iku. Lah mbok ngongkon-ngongkon wong iki kok ngechat iki. Arah senau. Lah lek ngongkon wong ya malah ngetokno dhuwit, Mun. Jarine kon iki kepengin soge, tapi mau gerak dhewe sembarang ate mborono. Ya opo iku lho pikirane? Lah aku iki tandane cerdas ndi. Mangane awak payah-payah. Ya ngongkon wong lah. Wong pikiran ngono kok cerdas, sembarang kate mborono. Lah wong pawon-pawone dhewe iki lho sik mangkrak. Wae lah karen duwe dikelompokno ge mbangun omah iki sing luwih gedhe lah ngono ah. Lah kaya dhuwit ana nek kon kabeh. Lah iku ge bangun kecukupan ta titi. Ikrik temen dadi wong. Woi, Apa man? endi HP ku? Lah apa apa man? Lah HP sing iki kok hitam mbek Kang Wedonu. Aja apa-apa kok tak lumi yo. Lah ge apa ngantemu rek gak gebang dasmu petal kon. Oh, ora boleh ku. Lah apemu ya wedon kono. Ora ndek aku. Kene di, Bos. Kan ngono wis, dono kono wis. Menintani tukange mu. Kene ya. Yo. Tukange kendo. Ono gotok lemari gean Dimas iku. Iya. Nah, jadi itu memang kan uang, Bos. Lah iki sapa? Iki lek gak Dimas ya Tino. Mol. Nol. Mosok Dimas duduki. Nol. Hei. Banjir, Bos. Banjir. Oh, kelelepo. Wah. Luwot tok ae wis. Lah kono iku teko ndi ae, Hul? Pirang-pirang dina digoleki gak ono. Lah wis bongko kono iku. Ya anjir neme bongko, Bos. Aku Bos lek ora ketemu dangkar. Paling yo mari ndelok bantengan, Bos. Wong arek iki meneng-meneng yo ngene iki, ngluduk. Temenan Camul, Bos. Aku lek gak ketemu wong-wong mati temenan aku. Wong aku mari diantemi Kang Gimun ambek Kang Wedon. Endi jare kon mari diantemi wong?
Waduh iya bos, gosong kabeh bos len. Kok lahir iku mul. Weh, ora tak ono sik demek kabeh kon. Kok lahir iku. Mosok teko lahirul. Ya jujur ya Mul. Sumpah ta Camul, temenan aku mari diantemi Kang Gimun ambek Kang Wedon. Berarti kon salah, Hul. Lah gak salah gak mungkin medon ambek Gimun moro-moro ngantemi kon. Lah kon mari gak salah apa, Hul? Kok sampai diantemi, Hul? Aslinya aku ya gak salah bos, saking dikongkon. Loh, sapa sih ngongkon Hul? Ngomong jujur Hul, tak belani kon. Kon nek takoni jek plong-plong ora amahmu ngono tok. Kon nek bener tak belani. Lek salah tambah tak antemi dhewe kon. Sing ngongkon sapa? Ngaku wo. Anu bos. Kon iki ditakoni aja anu-anu. Sapa sing genah? Tak belani kon aja kuwatir. Bos, anu bos. Hul. Hul. Apa oli Hul yo? Ah, lek kakek obat ngono iku, Mul. Hul. Akeh banget cak ya duwe. Tak gawe tuku cilok iki lho. Wis gak ono dhuwit. Barikne kon iku aja kakan mangan cilok kare bodoh. Utemmu lek luru sekolah isine badokan tok ae lek liru. Wis ta lale kaya ono adikne iku mbok 2000 cek ge sangu kono lho. Wah, Riko tambah koyo ngono pisan, Mbok. Lek liru arek iki mikir jajan tok ora mikir pelajaran sekolah. Wis ta lari, Peri, kon iku aja medit-medit. Nang kaya ono adikmu iku wis. Iya cak, medit trikoi. Mbak aja medit cak nang adikne dhewe. Medit-medit cengelmu iku ah. Lah sing nyangoni kon bendina ku lho sapa lek duduk aku. Wis ta lanang kek ono cenah budal sekolah arek iku. Aduh, isu-isu rame opo ae abane yo. Dan setel wis. Kono ya ngono. Mek iki. Nyoh. Marang iki ta cak. Ya iya, Duh, mbok tambah ono cak. tambahi digedhek cengelmu. Wis le, Nak. Pamitan nambah ajeng ndemburi kono nang budal. Oke, Mbok. Salim ya, Cak. Bidurun tanganku lek niku. Nang budal lo. Wayahe lek diambung ta, bathuke Kakang niku mang ora mek tangane tok. Majeng, budal aku. Oh iya, iki lho ge sangu ge tambah. Sini, Majeng. Rame-rame yo. Ya. Hati-hati lek budal. Assalamualaikum. Salam. Bapak aku gak ngono Mas ono Kang Wedon. Sementing urusanku ambek Iko. Aku lek dhewe nang gue gak wani lah. Ayo telo, ayo iki telo, ayo. Iki lek gak koncolno tak gebang tompelmu kon lho. Colo. Ya, krei. Kok ngono gak mun, blok aku. Aduh, apa sih apa kok ribut ae sih? Iki ti kate bayar utang le. Kate bayar tak kon mandi man kene man. Enggak, jane kate mbak utang aku to. Nandi kon wis telat akeh lho. Loh, lalu lan tak kene iki sak apa-apane ya salgone. Ah? 100.000. Kon kene iki. Lho. Lah kok gak dikekno aku sih mon. Lah HP ini ku lho ndi? Lah kekno aku ta wayahe. Lah le HP ne kakangmu kono ti. Takonono. Wis ngene kamu. Tuh. Kan HP ku gane 500.000 sih. Lah, duwe ono ndek salgoku 500.000 kamu lho. Utangku nang iku kan 1.000 lho yo. 1.000. Saiki tak kei 500, bungae 500. Mari ngono, HP ku gane 500 sampe salgo 500. Iki saiki lunas lho aku yo. Tak tambah 500 jadi 1.500 yo. Aduh, iya man. Duh, ngomong ngono ae sih muter-muter bulet-bulet gak karu-karuan. Rek. Loh, kang 500 yo. Kok gak yo? Sik ta laman. Aku iku mau lek disauri HP. Aku njaluk duwe ae. Lek perkara HP kok HP-mu jukun dhewe nang Gimun. Lah wong aku ya ora ero kok. Lah kok HP ku yo apa? Jukuk nang Gimun kek namun, HP-ne mun. HP ne kakangmu ti. Ya empo tanggung jawabmu pokok kene 1000 duwe. Kok HP ku yo apa? Terus duwe sing 500 endi mun? Sing jerene saldo iku.
HP ini nek kakangmu ti, kopengmu krungu apa ora? Aku iki ora takon HP, Mun. Sing ana isine saldo iku saldone ndi? Lah iya saldone ndek HP ti. Wis yo, aduh aku mau urusan ribet-ribet iku gamun. Kok kene man aku tambah 500 sik. Tambah 500. Gini. Nah, terus engko saldo iku cairno dhewe. Aku kek ono cash, aku wegah. Ribet-ribet iku. HP-mu iku cukup nang Gimun. Oh, kok kau lah ini urusan tak gimana Kang Peri. Bulat. Duh, wis tenang man. Wis terno suman. Ono jakane ruwet makane tak keplekno. Iki jadi chat seng ae wis. Tak nyeluk seng aku. Ayo, Terno. lho. Lek ruwet ngomong aku, Man. Tenang ae. Kang. Prei ta? Prei aku. Tapi mari nang Tegal aku ngontrol tok. Mbok jamat menyang mbok gak. Lek kate budal sarapono sik, Kang. Iko lho aku mari tuku iki, Mang. Tuku apa? Tuku pelas ta kon? Iya, Kang. Pelas sampe mendol iku. Lek kepingin sambel ya njauh gek nombok. Wis yo tak budal yo. Iya. Sing hati-hati kon nek dodol, ambek sing niat. Anakmu ku ana ndek panti, ya butuh dhuwit, butuh kon kirim. Aja dok nyengen ae kon nek dodol cek diamuki tok nang mbakmu. Iya, Kang. Ambek tolong kandan-kandan ono, Kang, Mbak. Cek nemen-nemen nang aku. Iya, tenang ae, engko sore tak kandhanani tak rono aku. Kon ya ngono kudune mbakmu lek kaya ngono nang kon iku kapok, aja dok nyengen. Mbakmu ya asline bener, saking carane ae sing kliru. Iya, Kang. Tak budal wis yo. Ya, Iko karep jamu ah, Cik. gak wis. Wis budal yo. Ah, hati lho. Yo. Nduk wedang nduk. Nduk kon wingi nandi ae nduk, tanten sedina bulan aku gak nandi kon kok gak rene nandi ae. Oh, apa ae beda. Ya wis tak cepakno tak wingi wong wingi dina Minggu. Nyepakno kon niku lek wati tak celuk wisan nduk, wis rene areke. Wis lagune Riko ngono iku. Lah wingi iki lho dina apa? Kok arep-arep aku. Kok aneh Riko beda. Terus Wati wis mari diceluk ta? Lho, temenan nduk wis tak cepaki kon wingi anjene. Lek wati mari kirene wis tak celuk areke wisan. Lah ndi abe duwike jere wis dicepaki jukukno ah. Ya isih tenten nang tak jugukno sik gini ya. Iya, cepetan. Iya. Din ngombe Din. Mari yo. Aku cair nang Mbak Miska saiki. Iya cair saiki. Cair piro? Aku winane lah wis ngomong sih winane pengajuan piro sih sidone? Jare aku kate sampean kayak 2 juta iko. Lah ngono kok sik takon cair piro wong wis 2 juta ngono kok. Tapi iling-ilingen yo. Ojo sampe telat. Iya Mbak, tenang ae, gak kira telat aku. Lah apa omane raimu iku Peri, kok iso besem kabeh kaya ngono iku lho. Ya biasa mbok arek nom. Nyoba atose
belung ulete kulit. Oh, kok macem ae kon niku. Gak kone gak ajenge jan foto dene. Lah kok iso aku iso dipadak-padakno karo ajeng iku lho. Apa ngono ajeng, Mbok? Gak koyok-koyok kon Peri, sing jenenge adikmu ajeng iku pas mangan di mburi nak, moro dijejeki nang mesti pasamu. Loh, mosok Asten Rasiden kula Jabung Malang rambut sak tekem durung mingkem Pak Warti. Setan Mbok. Genahe ajeng digepu-gepu karo apa sih? Ya ampun nak, aku iku ora ro apa-apa, aku entas teko Tegal. Rorone adikmu jengkelangan di mburi kono pasamu. Waduh. Kok sik pancet ora rugu nerek loro iki, Rek. Susu mari iki lek gelut kono anakku tak kepresi kabeh kok mari. Tolong kandan-kandanan adikmu sing dewetan kono ya nak, saken aku nang ajeng. Jan ora mentolo aku Peri, lan delok areke kaya wingi ku. Wis tenang ae riko, Mbok. Aja kakean pikiran nek mesti apa jare aku. Manute mesti mek nang aku to, Mbok. Soale aku iso kaku ya iso halus. Iya, Nak. Ambek kandan-kandan ono, gimun iku cek iso ngandani bojone ya. Beres wis, Mbok. Tenang ae riko. Iki 2 juta. Tapi temenan iling-ilingen. Engko lek nyaure nang aku pembayarannya lancar, iso cair 20 kali lipat. Oh, 10 kali lipat. Dadi saiki 2 juta, ben bayare lancar iso cair 20 juta. Tuh, penak iki kon wis cair, Nduk. Alhamdulillah Mbak Dah rezekiku paling. Iya. Iki Nduk tak buntel wadai tisu sampean dhuwitmu lho diilang. Oh, Ya. Lah iki lho sampe tak buntel iki, Gas. kebacut riko beda duwe diwadahi tisu. Yo ngene lho, mbayare ku sing lancar. Ben tahun ngarep lek wis pok tak cairno 300 juta. Tapi yo ngono seminggu 5 juta lho anakane. Ora golek borok keke. Lah wong atase utang dhuwit kon 30 juta lho. Melet-melet awak seminggu kok ate gantung, Nduk. Oh, ya sampe gantung, Bek. Lah sapa kate nyaur utange lek riko gantung? Jadi aku iki seminggu angsuran piro, Mbak? Kok sik takon maneh wong winane wis tak genano. 250 ping 20. Eling. Oh iya, eling. Ya wis, Temenan lho yo lancar. yo lancar insyaallah. Piye, Bek? Gak bacot kan, Nduk? Aku sik kate ngulon. Oh iya wis. Temenan lho riko barang sing lancar yo. Yo Ben iya. tak cairno sing gedhe yo. Yo. Suwun ya, Nduk. Yo. Mak. Mak. Mbak Tun. Iki lho jamune. Nyajang, mlebu aja. Kamu apa? Iki lho Mbak, niki ne wis yo. Oh iya, gak mlebu ah. Iki ne wis. Enggak kulupan barang. Iya, Mbak. Iki nggo kulupan mek tahu tempe. Piroan regane jamune iki? Sing iki. Lek sak botol ngene iki 50.000, Mbak. Lek sak gelas 5.000. Sisa gelas iki kae wis aku. Oh, Sisa iya, tak Mbak. ombe. Lah mak nandi? Mak mbok metu nandi ku, Mang? Winane anu takon jamu pas aku gak dodol. Kanung kok ya tinggal ono gak apa-apa. Men gak kacek iku ah. Piroan ngene iki regane? Kulupane 2.000-an. Tahu tempene 3.000. Ya wis ambek kulup iki situ ambek tempe ae ngono. Mbak, men ombe. Cocok Mbak lek jamu iki. Ngarai awet muda, ambek ngarai bojo tambah seneng. Enak jamune ya ngono emak ngono ambek bojoku pisan sing ngono pisan sak botol. Bojone sampean dingai jamu apa, Mbak? Ya jamu kuat, kok bengi cek kuat. Oh, iki Mbak sing iki, Mbak. Oh iki ya jamu kuat lek. Ambek iki sampean imang ya tahu tempe ya. Heeh. Wis piro iki berarti? Kabeh 70.000. Sudah. Hmm. Oh iya, saya tak guna dulu ya. Ya, Mbak. Sampeyan go mlebu wis iku. Kamu ya. Ya. Laris. Mbak, engko aja lake lho lek ngombekno. Mancal jejek nyelentik barang kok bojone sampean.
Lah kon kok sik ana kene sih, Mun? Ngenteni dapuranmu iku. Lah ndi Suman? Tebal paling pisan. Arek lek wateke kaku ngono ku dimusuhno genthung ngene iki lho, Mun. Tak keprekno nang nek curah kono. Koyo gede awake kok don. Ngawake sak ibut kate ngantemi wong, kate bajing kon. Dadi preman kon. Lho, ya aja ngenyek kon masih awakku cilik kaya ngene. Apa lek Suman ae? Lah kon wingi mari tak tempele ngono kok. Murite Pak Gum iki le. Aku gak ngurus kon murid sapa. Ayo saiki ngantem oleh ngene. Woh, ya ora kena kakune tok ngono Penting rek. kene. Saiki ayo ngetan ayo jalan-jalan. Golek pitung opo ta opo ngono sing enak. Aduh, iya Mun. Apa maneh? Aku sing katene nyambangi Tegal jan dulu ae. Waduh, ayo wis. Lah aku dipecat ta nang Handoko. Kok lek dipecat Handoko ayo melok aku. Jauh bayaran piro sih kon sih? Gak ulan. Duh, ya saya ya. Tapi aku wedi lho asline. Waduh, ora usah wedi. Lah kok lek Handoko nang Tegal ya opo tapi Mun? Waduh, apa jerak kowe, Don? Lah Handoko wedine nang aku tok iki lho. Tapi barek aku ya ono perlu mun nang kon. Perlu anggitmu aku iki RT ta. Kon paling ya ujung-ujungnya ya duit rek kon ae. Aduh, anjuk-anjuk duit iku lho. Bojomu. Loh, apa bojoku, Don? Selingkuh mana ta? Bojomu iku ngene lho. Hamil lah. Anjuk-anjuk hamil. Bojomu iku wingi gelut ambek Ajeng, Mun. Dadine Ajeng ku mari pancal ngene lho nang bojomu. Oh, sekena kon. Aku lapok gawe omong sih aku mari diceritani mbok, Mang. Temenan ta iki, Don? Temenan mangkane aku ngejak kon ngetan iki ku, Mang. Oh, gak nejarno arek ngono. Tapi nang Tegal mari sik dulu ae. Lah apa maneh sih? Tak ngontrol wedi Handoko aku. Waduh, wis gak usah. Ayo wis. Santan aku. Duh. Sin. Masuk temen Sin. Ndek duweke. Stay. Bocok banter-banternya. Wonge lu kereng, ngamuk meneng kok iki. Kon iki gedhe tuwas gedhe ngono, Din. Mosok nang Mbak Siti dikeples ngono tok wis ora wani. Asit. Aga aku selak nang liyane iki lho. Aduh, ya ke bayar iki lho. Dobel pasti celuk-celuk ae. Dobel. Iya, dobel itu kan. Lah wong-wonge bayar penak ini Din saiki dobel. Itu kan lekok kurang. Lah winginane gak ngene kok nya. Aku ket ngomong langsung dikaplok. Ya paling kon Din kekasaran nagene. Iyalah karke. Kondek ndi ana wong nagih gebrok-gebrok meja ambek bojomu rene. Lah iya Adin. Wong nagih ku sakjane ya enggak ngono ta. Sing halus. Lah iya lah mergane kok mulai winane besem kabeh jerene kok gepuki. Lah sapa kate gak pegel wong digebrak-gebrak di meja. Loh, sing gebrak-gebrak kudu akunya. Sing gebrak-gebrak Pak Gimun ambek Cak Wedon. Aku loket ngomong langsung ndek wantem. Ya mesti ae Din kon tak kaplok lah wong Gimun ambek Wedon wis metu kon kok sik mendelik-mendelik nang aku ndek kene. Wong aku ya wis semoyo lek kate bayar. Kon sik meksa ae. Sik ta lah, Mbak, mendelik. Moto sakmene mendelik. Lho. Gak iso. Tapi iya Mbak Sid. Ya bener Udin lah mosok motone Udin sakmene iki iso mendeli. Lho, winginane ku ombo ke motone Udin ku ke. Kayak kate mencolot ngono lho. Yo ngalah, moto meneh. Wong moto koyo benek jadi iso mendelik. Ya wis ke lek ngono ben iku tak tutup aku bulan ngarep ku cairno maneh. Tapi ya ngono Din kon iku lek nagih ku aja kasar-kasar. Lek kok kudu tak tonyori maneh kon. Mati ya iki. Saiki totalan wis ke iku kurang piro aku. Lah iki kalau saiki ndompel malah kurang mek papat ta Mbak Sid. Lan titi pesanku di, jare kate dikeki. Iya Mbak, sik tak hitungi iki oleh piro. Lah kok sik oleh piro ae Siti kalau wis kena-kenale 2 juta, kene sik 200 persenku. Lah kok aku temen sih Mbak Da. Murah-murah 200, sing ngangsur iki ya aku. Tak kei 100 lek gelem ya wis. Lah kon sik kok saiki tadi, wong wis umume 2 juta iki 200 mali biyen. Buruane.
Waduh lho ya akeh menong Mbak Dala terus tak ge nyarutang opo? Ya mbok kon lah kon nyopo ngongkon-ngongkon aku ngepekno bang. Ngongkon ngongkon. Ora katene rasikone gede yo ngepekno tangan nang wong gak enak-enak. Lah kok penak kon. Ya opo ra langku. Mo biar 20 lah 200 mo. 20.000 lho wis. Oh lah kok penak kon. Ya Pak aku njuk 200. Lah wong umum kabeh iki lho ngutangno dhuwit aku dikeki 200. Kadang nek 19 250 lah kok penak kon kate 100. Mu aku lek 100 mo pokoke. Lho sampean kok mentolo mentok Mbak Da. Winane iki aku tiri nyelang dhuwit tak gawe nebus omah. Terus iki aku dikei 2 juta. Saiki tak gawe nyarutang karek 100. Kok mentolo ngono lho sampean iki nang dulur dhewe iku. Suwun ya, Mak, wis diklarisi. Alhamdulillah, Paris. Aduh, lorone boyokku rek. Loh, Ning. Apa sampean kok menjadi boyok ae? Loro Jamul. Loh. Loro apa, Ning? Lah wong loro kok wis dodol. Ya gak apa-apa Jamul, saking Apa, Ning? Jujur wis ngomong ora apa-apa. Aku wingi lho Jamul. Enak-enak mangan. Datak piringku dipancal nang Mbak. Aku mencelat ta Jamul. Loh, lah apa Ning kok iso dipancal? Ya Mbak iku lho Jamul. Tiba ero lek aku mari metu ambek sampean. Lah Mbak ru teko sapa ya Ning? Lah iku ragu, Don. Hei, Hul. Ayo terus, Pak. Ayo kon. Terus, Om. Ibeng kon. Andek kok ora? Ayo kon. Terusno kon. Andek. Wis Don, kono jemel Don. Tak gebangane arek iki. Sik ta, sik aja kekerasan tok ae, engko gak keruan iki Resek, sapa kok. dalangi. Sik, ngira sik. Sik, aku ate takon nang kon, Hul. Aduh, cekel maneh aku saiki rek, matek rasane. Lah kok dadi malah plongar-plongor ae kon iki, tak tapuki ngene kon kowe. Oh, gebon ngene lho, Don. Aja. Suwen arek ngene. Aja. Serantanan aku. Jawab apa aku saiki rek? Oh iya. Wis tolong aku Don timbangane kon sing tak gebang. Kusik. Ayo kon jawab kon. Sik. Aku maling ngene arek iki mun. Ora. Apa arek iki? Bener tambahin lho, Don. Salah. Kon apa, Hul? Lah dalah ya amun, mamulo kemempengen awake dhewe winginane. Iki tambah penet awake, Don. Lah penak apa aku mari gak ero sing ngongkon ragul sapa? Tapi iya, Don. Iki apa iki, Rek? Kon mosok gak iso ngomong blas, Hul? Duh, ya apa iki, Rek? Sampe kok pecah nasku mun. Aduh, iki tambah ya, Don. Sik talah, kok kon iki. Sik talah kok sik. Apa sih, Don? Percuma nakoni ora kene. Lah arek mari remek sampe gak iso omong ngono kok. Ah wis, name bojomu ae. Alhamdulillah. Wong-wong gak curiga re nang aku. Ya pas sampean omongan mbek Jamat iku lho Cak Mul. Mbak krungu tibake. Aduh, iya rek. Aku winane omong-omong nang Jamat anjan di wetan kono. Dek pinggire Mbak mesti. Tibake kon pamitan ana perlu winginane kok metuki batang urip arek kaya klelet iki tajeng. Lah ejek kok temen-temen kon aku, Nduk. Loh, ora, Mbok. Lah rumangsamu kupinge wong tuamu iki wis budhek ngono tajeng. Syukur kon nek ngono ya, kok dijejaki nang mbakmu wingi ya. Lah lapo sih aku iso mbelani kon wingi ku lho. Anu, Mbok.
Iki anjen salahku. Ya ancen diapuranmu iku sing salah. Kon iku wis gak tanggung jawab dadi wong lanang. Anakku moro-moro kon tinggal kaya ngono sak penakmu dhewe. Deloken rumah tanggamu ajur iku don ajeng saiki gak diarepi le. Nang mbakne ndek wetan kono. Kon iku raimu lugu nak, tapi kelakuanmu kok kaya asu ngono. Wis ta lah, Mbok. Sak kencakmu lho. Apa saken wayahe kon iku sing kon saken ya aku iki nduk sing gelek kon gawe lara ati. Lah lapo kon saken arek sing gak tanggung jawab ngene iki. Wayahe nduk kok wong lanang penet ya, arek ngene iki kok penet to. Moro nduk nang omah ngetripangan kon ambek anakmu. Lah terus lapo arek iki mek clukutas mengeng dipengeng mbokne manut. Age kon pikirin tak kok dadi wong lanang iku le. Iya, Mbok. Sepurane sing akeh aku. Anjen aku durung teges dadi wong lanang. Ya ancene gak teges lek kon le, kok tegeso gak kira kon ninggal anakku keleleran kaya ngono. Wis saiki ngene ya, Nduk, jeng kon mulai kenek gak mulai ya kenek. Lek kon abot nang aku ya ayo melok aku, lek kon abot nang bojomu melok. Aja mulai goyo ngono gombalamu ya. Iki opo iki, Ning? Awake dhewe konangan, mbok ngamuk iku. Papa wis sakmul. Nek masalah Mbok apa jar aku tak urusane. Sampeyan ojo bingung wis. Kon ae ngomong. Lek kiru tambah kampleng kene aku tambah nemen iki. Guys. Kok tadi gremeng ae si loro-lorone komperen ta ya apa? Lah mbok longgo. Lah apa antro-antro niku niku? Lek, ya mun. Omong iso. Ngene lho Ti. Jane kon nek ngamuk nang ajeng mbok sing duwe aturan. Wae iku duwe ira-ira kudune. Kon iku dulur tuwek. Lah mosok arek mangan iso kon pancal iku lho. Ya, sip Don. Iya kon uti. Aku iki wis gak kurang-kurang lek nuturi kon. Kon sik pancet ae. Tibake rene iki critane nglarak aku kate mbelani ajeng kabeh ngono ah. Ero ta apa mergane ajeng sampe takonokno iku? Ero apa ora? Yo iya Don. Kon iki genahe ro ta apa ora? Iki opo sing ngentah iki. Kene lho Ti. Jeraku ngamuk ya ngamuk, tapi sing gawe nalar Titi, pikirmu lu nandi. Mbok Ti sampe kaya ngono sing wong wingi mambung iku lho, sampe parani wong sakmono kae sampean opo. Iya. Aku tak pae ngono-ngono iku. Lah wong aku misuhi ajeng gara-gara ajeng mari metu ambek mall. Metu ambek mall. Ya iya. Metu ambek mall bae. Lah iya Don, lah mul kok ora kabar yo. Yo gak ngono. Tapi kok langsung gawe kekerasan ngono anjir metu ambek mall temenan apa gak? Yo ero ta. Lah wong wingi mall ku ngomong dhewe nang jamat tepak atinya aku ndek ngarep. Aku iku ngrungokno. Lah mosok mall kate goro. Waduh. Wong ngono lapo kon dangi mun wingi aku ate ngantemi mall bongkel iku kok ora gak sampe kok ngene ta awakku. Lek rungono tak gebangi ta Don nek musuh aku. Tapi rungono melok tak Don metuhi ajeg. Kon iku ya apa? Ya melok omon kon lek kepengin nyangke kresek abang. Ngono ku mbok kan ana Kang. Cek gak nyalano aku ae sing bener iku sing ndi? Lah lek mbok ngono angel. Lah wong mbok iku sayangi nang ajeng ya kaya ngono. Ya cok sampean, Dik. Lah aku sing kumpul bendina tadi sak omah iku lho. Gelek diamuki mergo ajeng ngono di omah iku. Ya mun. Iya le. Lah ngono rek kok sik percaya ae nang ajenge mah kok wani-wani nyalano aku. Aku ora ro. Aduh. Didele apa kepengin kotrong tangane Dele apa kepengin kotrong? Lapo sing ngono aku kok ndrongokno barang ngono. Kon ojo ngono ta kon. Tangane. Wah, dawa tangane iki. Kon aja ngono Don, kan kon njaluk Kon njaluk piro sih? Ono kepit ae. Tong kepit ae. Ini beres. Kulino ngono kon.
Apa ae sih, Mun? Iku dhuwitku dudu dhuwitmu. Kok iso dikekekno iku lho. Bare lek tangan basin ngono gak pantes nyekel dhuwit akeh iku. Ora basi nih, Mun. Mosok ya, Don. Mosok kayak gue yo. Ora iki. Wis kene balekno, timane kudung lho tangane. Oh, Balik, baru balik, sok. balik. Mun. Karena mangan-mangan karo kono lho. Manis. Wah, Ono tak kuwi. Wis ono, Don. Lah dendekno wis. Cecek di. Ndi, Mun? Lah iku. Oh, mlebu jero mlebu. Akeh, Mun. Jembrak, Mun.